Spesial buat keluarga besar Bougainville, keluarga besar Hajat. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji. Penakmu belanjani janji, kowe teko larani. Usahaku wis kurang, kematiku wis pokolan. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan, kowe konangan gendang. Bahagia endingnya nanging apa welasanmu ning aku. Kowe luwe milih deh, kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang apa nek ku mertahanke kowe malah ngeboti liane. Asik. Teteh ngamerain kameramen. Yang joget spesial sekali. The Bintang Genbra Audio. Asik. Ayo AA keluarkan ya dikodok yang dalam. Asik. Jaluk mapiye katurutane tak usahane. Aku ora masalah yen kon berjuang dewe. Asik. Sing penting kowe bahagia endingnya. Nanging apa welasanmu ning aku. Kowe luwih milih deh, kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang apa nek ku bertahanke kowe. Asik. Kowe malah ngeboti liane. Say, bos batik hitam. Bos batik hitam. Bos batik hitam. Yang ini yang duanya bos apa ini? Mah, bos apa nih? Bos lintang. Oh, bos kentang. Bos kentang. Aku tambah jalukmu piye tak turu tak sahane. Aku ora masalah yen kon berjuang dewe. Bos kentang, kowe bahagia endingnya. Bos kentang, nanging apa welasanmu ning aku. Kowe luwe milih deh, kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang apa nek
liyane kuwi malah mele mukae dan semoga kau tak ngambek lagi. Satu lagi apa? Rindu berat, masih ada waktu?